ngopi dhisik nang taman ya ta. Taman. Nah, terus karo ndelok bocah soro. Ana ndelok ndelok wong soro. Ngono. Ngono lho Mas. Nyuwun nyawang Ji. Gandem anu engko Ji. Balik ra kena. Sampan nyapa Mas? Ya pasrah kek. Sil, Purcil. Pasangan pagar analis. Enggak boleh cepak nang pisan. Nyapa enggak boleh cepakne. Ngebur wae wis kok. Tok lilik.